Sugeng Kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebu Wage 7 Mei 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer dados paseksi, Para adi yuswa, dados paseksi mila mboten gampil, kedah nekseni piyambak lelampahan, wantun paseksi lan wantun nanggung akibatipun. Menapa malih dados paseksi wungunipun Gusti Yesus tamtuli nanggung kathah ayahan ing wedal semanten lan ing wedal sakmangke. Lukas 24 ayat 58 ngendika, dene kuwi kang padha dadi seksine bab iku mau kabeh. Pangandikanipun Gusti Yesus punika ngemot tigang perkawis ingkang baken. Inggih punika subjek jejer kowe, predikat wasesa seksi, lan objek lesan bab iku mau kabeh. Tembung kowe ngemut teges sekabat 11 lan sekabat sanesipun. Dene predikat wasesa seksi nelakaken bilih para sekabat menika inggih tiang-tiang ingkang sampun mirsani lan ngalami piyambak menapa ingkang kelampahan. Awit saking menika seksi inggih menika tiang ingkang kanthi saestu pitados bab kayektosan ingkang dipun mangertosi piyambak. Objek lesan bab iku mau kabeh kadosine ingkang sampun karembak saderengipun nelakaken menapa ingkang katindakaken dening Gusti Yesus sesarengan kalian para sekabat. Para adi yuswa, kita menika ugi para seksinipun Gusti. Amarga Gusti sampun paring palilah tumrap kita kangge tepang kalian panjenenganipun lan gesang sesarengan kalian panjenenganipun. Awit saking menika kita ugi katimbalan martosaken pawartos pamratobat lan pangapuntening dosa wonten ing asmanipun. Kita boten perlu ajrih utawi kuwatos Gusti ingkang badhe mirsani lan nyagetaken kita. Mila sumangga kita matur, Gusti, kawula punika seksi paduka ingkang nuntun kawula. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih kawula sedaya punika minangka paseksinipun paduka, bilih paduka menika makarya lan wungu kanggih kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi ing satata gesangipun. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sucipto, warga wilayah 7 GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sederek kawula punika inggal nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken brayat ageng swargi Ibu Prapto Sanduki ing GKJ Gondang Winangun ingkang wedal sakmangke tinilar dening Ibu Prapto Sanduki. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring panglipur tuwin kegiatan matemah para putra wayah anggotaning brayat tansah nampi panglipuring jati saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Minto Taruno ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Bethesda. Kawula ugi pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Wisno ingkang wedal sakmangke ugi nembe wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka punika tuing bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan. Bapak Joko Rinanto, Ibu Lis Martono, Ibu Titik Marioto, Bapak Sugianto, Bapak Amung Pracoyo. Kawula ugi pasrahaken Ibu Tati ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sedherek kawula ing Kalinegoro ingkang ugi wonten ing pemulihan.
Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono, lan ugi Bapak Agus Budi Pranowo. Kawula pitadosaken sedaya punika wonten ing paduka. Kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaudripun sedherek kawula inggih Kaji Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok. Kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amrih sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.